suket kerja ini wis. Weh, ora menghasilkan. Bro, mbok leren lho. Apa leren? Mempeng men lho. Leren sapa lho? Leren ini biar ban. Mbok leren. Leren apa leren? Bubut ladang sapa iki? Mbuh ladang sapa? Aku isih bubut-bubut tak bubuti ngono ae. Opo kaya ngene. Sukete ora enek mbok bubuti lho. Yo gabut tok. Pengen bubut-bubut tau. Tau ini. Sak sirku to ngopo lho iki. Kene iki teko. Yo mlorok lho matamu. Ya leren sih leren ning iki nggone ruweget ra pas. Ya leren ning ndi? Ning ndi? Ayo. Wah, nganti iki. Ini gak ngeyo. Lah liwat kene lho kowe ra dak rono kaya Nyih. Cangkemmu iki ora kenyi lho, Bro. Iki muarok matamu iki. Kandhane kok. Yo, arep ngeyo pecah. Mlaku bukan ra ditulungi. Yo ngaleman kok nibo-nibo barang iki. Ora jembatane lho gede banget kayune. Wah, ibare. Ya, iso. Wah, Kene iki yo. iki Salah sing penting anggen iki masuk. Yo, matamu lho. Nek masuk iki. Ngawur bisa anak wah ya. Tilone wong barang kok. Iki piye iki? Kira kabut ah. Piye bingung aku ya ini. Bro, Piye, Mas? cah wedok sing tak omong nang kowe piye? Wedok endi lho? Ono kae lho. Sing kae lho. Sing kae? Heeh. Sing diarange ayo Wah, sing kae lho. Masuk ya. dheweane. Jian. Lah, Langsung dicupoin dhewean ya. iya toh. Ya sing penting kan apa-apa kan nek Di Dheweane lho. Iya. Kira-kira dia anu lho. bojo. Heeh. Bojone lho goblok era. Apa ya? Iya. Bojone iki lho ra iso maca Tapi iki. jenenge ganteng aku arep bojone. Hah? Ganteng aku. Yo lah lah. Nemen ya. Ya kuwi ya gur nganu kowe wae wong iki nyenengke kowe. Asine ya gandeng kono. Ya. Ya gur anu pinter kono. Iya, asli Ya iya. bojone kono iki lho goblok. Goblok ya. Ora iso maca chat to. Kayak Ini ngene. tulisan to. Ngene ne barang. Iki ne barang iki ora tek jarene ora tek nyetrum. Dadi lek Jadi heeh. cara kaya ngono kae. alah, cara setrume masane Lah, apine oh, ya. oh, ora enek. Peloh ya. Peloh tenan. Ora masuk. Tapi asline yo piye lho. Jane kowe ngene arep nganu. Apa wi? Arep nyedeki kowe ngene. Tapi aku wediku nek terus cah ngono gila ora aku. Apa iki? Ya piye ya kaya ngono marai barang iki jan jan delokne nyenengne tenan. Lumrah ora madang sedina wareg delokne. Tenan. Barang iki wae. Iya ta. Kayak wih kaya ngono kuwi lho duwe. Ngerti dhewe ta? Iya arep iki. Lah iya. Ya kaya ngono lho pergelane. Nek kaya aku ngene iki kayak piye ya? Dia iki yo ger kaya ngene. Kayak aduh alas kapas. Ya, Bro. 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 Woi, bedas. Gak ngobrol turu. Cuh. Mas turu iki terus ngobrol karo sapa aku? Wong awake rambutan iki. Parah. Aku yo melok turu ae yo. Los. Aku yo ngantuk. Endi aku? Sopo ae turun kono? Wong semaput engko gekan. Ya iki Simon karo komprong iki. Ngopo Simon karo kumprong ning turu kene? Kagetane lah. Sahur. Woi, sahur. Sopo ta iki juga aduh. Turu iso ning kene ngopo cah iki? Jane kelakuane sapa lho? Termasuk Apa to piye cah? iki nyapa lho? Lah kowe lek kelakuanmu iso turun kene ngopo? Lah nyapa lho? Jam piro nggo ape ra we? Gowo. Jam piro iki?
Tengah papat. Masa jam tengah papat, Bro. Ademu jam loro. Lah iya piye? Konyol iki. Pengantuk berat jane iki. Cowokot ulo sendok biasa. Cowokot genten. Cokot genteng. Konyol iki. Ya rokok Dar. Aku ora poso e. Lah, Alah. oleh. Oleh. Njajal. Ora nek koreke. Poso. Iki terusan ngene. Lali ora tuku korek aku mak. Wae. Ya ngale. Nyandi iki. Sini ndi. Ayo kalian saya. Ya ayo. Ayo. Hei! Turu rejanan. Turu mak. Ayo. Wah, kaget wong ngomong iki. Lewat tren kapan? Tenang ya, aku pernah lewat sini. Saya pernah, pokoknya aku pernah lewat sini. Tenan. Ya iki. Iling-ilingin neh. Oh, yo. Bener iki aku tahu. Rene yo sik yo rene iki au tiba tiba terus apa kok ora kelingan au yang jero wong tuwek biyen ngrimpen tiba ngono kuwi biasane nek barang sing berhadiah nih biasane oh lek ane lah, bosok. Jarang mesti capil sawah iki. Opo yo? Opo iki? Lah, iki. Opo iki? Wah, ini. Wah! Iki. Opo iki? Oh, wis seger iki. Buat semprot perut ladang. Ini ya.